Nah, iki mau aku ceritane tangine kawanan cahara budal ning toko. Nah, biasane tangine jam 5 subuhan. Lah iki mau kok tangine jam 10 itu mehan. Bayuh, mari ngono aku langsung kayak kopi cah. Soalnya larang ngopi ndas kok cemut-cemut rasane koyo arep pecah. Koyo apa yo ngono kuwi cah. Larang ngopi rasane kok ndase cemut-cemut. Sambil ngenteni mop, nah iki mau ngono nek bocil tuku celok ket mau aku gak krungu soalnya aku ning mburi iki mau tak tinggali ngetoli bocil iki mau mari ngono banyune sumup cah tak pateni langsung tak suntekne alon-alon lak nyuntekne soalnya iki mau banyune panas nah mari ngono langsung pindah ning ngarepan menak ning ngopi ndime karo rokokan ya to ben nyawane genep. Nah tonggoku iki jenenge Juminten lak isu senengane rasane pinggir dalan. Yo wis mari ngono karo ngrungokne iki seweru kane lak rasan-rasan. Nah iki mau aku 100 iki langsung budal ning toko aku. Karena iki lewate bulak-bulakan iki istilahane angel. Bulak-bulakan iki bengi dalan iki ruwon begal iki.